Selamat pagi. Pagi ini guys, di asrama haji. Assalamualaikum. Ruangannya mana kak? Yang belakang ini, lewat dalam ini. Ya. Assalamualaikum. Ya pasti sudah. Ya, yo MUA nih. Kok sik pondesen ae? Sing pindah nggon kae lho. Yo ora. Wis tak ceki kok Teprone kene. giling. Giling. Diapan welake tekok. Lah iya, diapan welake tekok. Lagi kok bose iki lagi iki lho. Kok isa. Baru bertakon-takon. Hah? Lamati berapa hari? Ke tanggal pira to ke? Ke tanggal pira to ke? Oke, tak turun bos. Lah iya, lagi wis melo MUA. Jret. Jret. Oh gak ditolak. Mama. Cereng. Ibu tak padani yo. Aku lagi golek Pak ini. Mintain dong aku, tak make up. Aku nek tak sinjal nangis, Deng. Aku ora lah. Lah iya. Sudah. Oke. Mesti. Kakak cantik. Ya cantiknya. Iya. Loh ya ta, teko mangan. Aslinya dek kita kata mangan. Iki sok pacaan to. Iya. Jaluk apa we? Anu nyampe. Soto nyampe film. Cereng. Kirape munggah, Mbak. Kok. Kancanano Kak nesakne Kak. Kayak kan keluar dari grup toh kayak tiba-tiba ini jaluk mangan. Ora melok nyambut gawe teko-teko mangan. Aja. Sudah ready guys. Mas Manten, Mbak Paluti, Mbak Dwi Jret, iki jenenge Mas Sofi, ini Mbak Sitem, Mbak Yun mupeng. Lah iya nyapa tau kau kan kamera ning kono bos iki januk terai. Lah. Kan ketok malahan. Bos iki di belakang layar ae. Sutradara. Lah iya. Jeret. Pokok jeret pokoknya. Jret. Sitem. Tempong. We diutang aku roti lo ya dino iki. Iya. Rambut kene aku engko tuku ning Jiwa nae aku kok. Iya. Ketoke.
Kaustara Prateng ayo ayo Jejeman berjuang berkelingan anak-anak dul gundal dan dul kiyok Masuri Sejo Bubahan di Kapasangi
Mana atuh. Yo, oh enak ya Bu. Aku ini petuk barang penakno leren ini kok. Baik itu difoto loh. Baik itu difoto. Nah ini dia kok baik. Pasukan. Oh ya. Jret. Nampani duit, Mbak. Paper shop. Berakhir duduk paper shop, salon. Niki paper queue. Oh, YouTube loh, yuk. Yuk, ini mau konser juga aku. Oke, hari ini bareng-bareng game make up. Game kamar. Game up saking Madiun juga Setio Rukun. Ini paling asno. Setio Rukun. Setio Rukun. Ini ceritanya nih Kang Mas. Jeluk atau Harjo Magetan. Alhamdulillah, sebelumnya saya ucapkan selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Udah dapet semua ini dapet baskom, ini hepeh di berah loro, ini lo hepehnya oleh telu, kancane ini lo oleh ini, bayar, laneng, oleh papat sing tak incer mau kayu. Ini mana lumpuh ini? Dari jalan oleh papat. Alhamdulillah kayu ngono, limbo malai. Kancane sini tak beringi oleh papa mas. Sing sebelah sini gak dapet apa-apa. Gas. Wah, dapet souvenir nanti
rudungi kursi dibawa mulai ya oleh sak kursi. Yo, aku yo bangkrut aja. Lho kuwi hitungan mek kira apa? Hitungan aku jadi. Ya, sebelumnya saya ucapkan selamat menempuh hidup baru buat mempelai berdua. Paling asma sinten Kang Mas Mas. Andi kali di Ani. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warahmah. Amin. Nah, yang belum foto dipersilahkan ya, bunda-bunda cantik, keluarga dari mantan putri dan putra. Monggo, Mister dan Ayu dan foto toh Bun. Ya bilangin dua wedding. Muni sampun loh Mas, ora tangan-tangan. Keroyok. Lah iya kan biasanya sampun tangan. Berarti Tarawih yo ben. Iso satu. Tara yo ben ngerti, kowe kan gak duwe. aku gak kagok. Ogolku imitasi kena keringet ireng kok. Jan, wakai bunda dari mana, Bun? Sambiropio. Geneng. Kulon. Geneng. Nggih, geneng. Onji, pabrik. Golku akeh pabrik anak lho, Mas. Loh, Mami Yuni mau kemana? Loh, Saja pindah, harus pindah sekarang. Gua kita tuh loh, jujur. Ya, jangan makanya. Ini nggak usah disebut satu-satu ya Mas. Langsung saja yang mau foto dipersilakan. Mungkin keluarga, rekan-rekan. Nah, kayak sing masing kayak HP kayak gitu kayak Cina Mas. Malah jolingan ibu kue ini loh. Bojomu ndi Mas? Dungane ke bintang bayu. Bojomu ndi? Urung bayu iki. Loh, Mas mau kemana? Loh, aku jak kenalan kok melayu. Nah, yuk, ini satu lagu mawon di Ya, Mas. monggo. Anu le, jalur lagu apa nduk? Nah, iki kok hanyang-hanyang kok iki. Oh, belum mulu. Ya sayang mati sini semua. Nah, sing kendel bisa joget nanti langsung tak pilih pulang ya. Nah, dikasih terbaru. Empe apa? Loh, lah dijoli ngono kae. Engko deloken lungono kok empe apa ngono. Itu ya. Lah apa yo? Ya kuwi. Lah iya. Sana yo kan cus. Ya. Ya. Tarik. Pok. Nah, yuk deh. Nah, Pak baik. Yo, joget ora. Waktune wis awan yo. Pak baik yuk. Nah, sing gelem joget lah mau tak pilih pulang. Yo, arep pulang karo joget yo. Nah, sing gelem joget orang mulai. Ayo, ayo. Ah, berdua bareng. Nah. Yuk. Ayo, karo mlaku masuk. Ayo. Karo mlaku masuk. Yo. Karo mlaku masuk yo. Gak diduruti ya rasa nek no. Kowe gak belum joget ya boleh. Isi. Yo ndang wantu nek isi. Iso Reo. Gak iso. Kowe gak iso le. Iso ya. Cewek pulang dulu. Ising nakal dhewe iki ketoke. Ya. Mana iso le. Cepatan bukan. Sopo nih? Mbakmu. Boe. Boe. Sopo kae? Boe. Oh, sing jaluk mie apa Mas? Oh, nangis lho iku nek anak-anak angel. Wis mulai. Wis mulai. Dosek. Malah nangis iku. Ya, lah iki kendel Mas. Nah, sik karo mulai kowe terakhir kudu ngreok yo. Wis. Lah saobatmu. Nek mesti kono Mas. Ya. Nah. Ya, jale kayak kono sik. Kok mulai saobae. Kayak apa iki nek gelem obah lah. Sampun kemawon nggih Mas, pedalipun sampun siap.
monggo dilanjut. Kawistara para madya wasana rampung Pak Sahlan sekalian monggo tindak wonten ing ajeng para kadang badhe nyuwun pamit kepareng jaman asta monggo Pak Sahlan para madya wasana kawistara purna rampung mbok pilih angga matur minangka talangan atut tutur kelantur-lantur boten jumra Pak